awake dhewe niku engko salah tampa Kembang Jaya. Takon sesuci malah pusaka nggo mati. Papan kono kanggo penjelasan sinebuta pasucen. Batyumu nembung seneng kepengin selingkuh karo kowe. Sepisanan nggone nembung ning omah apa nyang Tegal bandingan kene? Wonten Tegal bandingan pundi? Subhanallah. Papan kanggo golek pangan parandene diregeti karo kencong sari. Kepengin laku selingkuh karo kowe. Eling-eling Kembang Jaya. Kalamun besok jaman saya rame menungso saya tambah akeh. Besok perawan bandengan ora payo omah yen ora jebol prawane. Menapa mboten kaladuk sabda pangandikanipun Kakang Penewu Sukmayana ingkang nglampahi tumindak salah menika namung setunggal nanging tundhonipun benjang ingkang ngraosaken rekaos menika tiyang kathah. Ucape wong gelo. Omong guyon kowe. Kaya ngene kok iso ngucap guyon iki piye? Guyon apa? Guyon asu. Yo. Anjingan kowe. Kelakuan ngono kok iso nglakoni kowe? Heh? Lho rasamu iki ning ndi rasamu? Mripatmu iki melek. Kembang Jaya iki adikku lanang. Kae dulurku. Bar turu karo kakange kok arep karo adine. Lho iki wong ta kewan? Kakang. Kakang. Kula jaluk ngapura, Kakang. Kula luput, Kakang. Ora gumun aku Kencong Sari. Kowe ngakoni salah. Kowe njaluk ngapura merga konangan. Yen ora konangan, demenan enak ya. Enak ora? Ya ora. Kaya patrape wong wadon pelanyan. Siji saudon loro saurupan. Kowe iki wong wadon ibarat kacang sing lali karo kulite iki kowe. Kowe kaya kacang sing lali kulite. Eling. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa saiki kok kemaki kowe? Heh? Biyen ki sapa saurunge tak mek bojo? Kowe tulase pandhe galeng kere pacuk ling bale-bale longan. Kowe tegake wong mundah kroto. Dipek bojo Penewu kajen keringan. Tek-tekane kelakuanmu kaya ngene. Ibarate aku nandur kacang tukul rawe nandur pari nanging tukule alang-alang. Bebujan becik kang tak tandur parandene ngunduhku kaya ngene. Kelakuan apa? Wong wadon kaya kowe ciriwanti lelewa ginawa mati nganti jambul wanen kempong perot iki lanangan kowe. Kagiyamong? Kagiyamong? Yen kowe kepengin ngujo karep monggo. Nuruti seneng monggo kuwi hakmu. Yen kowe bosen ndek bojo aku monggo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe kepengin bali legan. Kowe kepengin dadi rondo. Yen mung kepengin dadi rondo ngopo kok dadak ngenteni aku mati? Aku iki urip kowe iso dadi rondo. Iso. Jeneng pegat kaya ana loro. Pegat urip, pegat pati. Yen kowe kesuwen ngenteni pegat pati, ben kowe ndang dadi rondo pegat urip iso. Mula rungokno. Rungokno. Dino iki aku Penewu Sukmayana nibake talak pegat karo kowe. Tanganem, Dik. Tanganem kok neratak demen sing ora-ora iki apa? Ngalih bola tanganmu. Tangan neratak ora karuan kowe. Akal bulus mbokku.
Licik kowe. Bareng aku ngamuk nesu, bocah turu mbok gugah. Kok nak beko aku ben gak iso ngamuk. Ranjingan iku. Kula njaluk ngapura, Kakang. Lah ini bocahe kok apik meneng aja anu gateno kaidan kowe. Sabar. Sari. Tembung pegat. Kowe pisah. Pedhot sesambungan bojo karo kowe. Kakang. Ingat. Ingat. Boten, Kakang, boten. Kula boten duwe sinten-sinten malih, boten duwe keluarga, Kakang. Mati urip kula melu sampean, Kakang. Ki omah tangane ketok engko. Lagi. Lah ya kok ngono wae. Kon minggat kok ya ora gelem. Bisa kepengin melu urip karo aku. Wong kok ora duwe isin. Cilikamu kulino mangan jangan bung. Wong tuwa ora gedhek. Wong wedok dipegat ditundung metetek ora lunga. Panggah pengen urip bareng karo aku. Ngono. Yo. Ora ketangkepi wae aku menungso. Ijih kedunungan rasa. Yen kowe mau lunga, kowe kepengin urip karo aku iso. Lan bakal tak tampa. Nanging ana syarate iki Nduk Sari. Ana syarate. Wani Syarate, Kakang. Wani napa syarate? Kowe iso urip bareng karo aku nang kono. Wani? Napa, Kakang? Tamani! Syarate siji. Kowe kudu bali dadi wong apik. Bali dadi wong apik. Mergo iki dina kowe reget. Kowe reget. Nak regete ngrogo gampang diresiki. Nanging regete jiwa, regete rasa iki sing angel. Mulai aku njaluk kowe kudu sesuci. Sesuci sampurna. Suci raga, suci jiwa lan suci rasa. Yen wis resik lan kowe dadi wong apik, bali tak tampa. Pusaka sing tak wenehke kowe kanggo seksi, nggonmu nindakake sesuci. Kae. Ana lor kulone Tegal Maningan ana telaga kang banyune bening. Adus kramas. Tegese raga resik. Yen raga resik, wiwitana tobat ben resik jiwa lan rasamu. Budal. Sesuci. Nggih, Kakang. Tidak makan. Belum ora? Njaluk pamit, Kakang. Ora pamit lah. Pamit pamitan barang. Ora pati ayu ngloro ati. Ayo. Ini kok jare kapok, apa-apane matane jejelalatan klirak. Muni kapok jejelalatan klirak iki. Ajeng njaluk pamit kembang Jaya adik kula, Kakang. Upamane ora pamit modal kowe. Ora pamit gini kok. Mangkat ora pamit, ora nyawang. Nyawang cukil manamu. Nggih, Kakang. Dar. Gender ini. Mah darat, Mah. Kowe ini. Kowe ini. Nggih. Kowe ketoke gender ning jebule kok apik. Tanpa kowe aku kelangan Kembang Jaya. Nyong Sari arep tobat. Sesuci, tiliki. Tenan apa gawe-gawe? Nggih, sakniki, Dara. Lah, sebar bodol jejeg sisan kok. Nggih, Dara. Jangan ini ya. Nggih.
Bang Jaya. Aku wong tuwa kang gugon Tuhan. Gampang nampa pradoning liyan tanpa nelesih perkara dan dumati sak tenane. Ya iki lho, Le. Ora selawase wong tuwa bener terus kuwi ora. Sok kala mangsa wong tuwa ya salah. Yen aku salah, aku njaluk ngapura. Mung wae perkara kaya ngene dianggap wadi keluarga. Omong sing penak alon-alon napa? Dara Kencang Sari. Dina. Dara Kencang Sari mati ngenjot, Dara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sida duda aku. Wadak rondoan, Dara. Tak idoni kowe engko. Salah tampa Kembang Jaya. Takon sesuci malah pusaka nggo mati. Papan kono kanggo penjelasan sinebuta pasucen. Mbak Yumu nembung seneng kepengin selingkuh karo kowe. Sepisanan nggone nembung ning omah apa nyang Tegal bandingan kene? Wonten Tegal bandingan pundi? Subhanallah. Papan kanggo golek pangan parandene diregeti karo Kencang Sari. Kepengin laku selingkuh karo kowe. Eling-eling Kembang Jaya. Kalamun besok jaman saya rame menungso saya tambah akeh. Besok perawan bandengan ora payu apa-apa, yen ora jebol prawane. Pangandikanipun Kakang Penewu Sukmayana ingkang nglampahi tumindak salah menika namung setunggal nanging tundhonipun benjang ingkang ngraosaken rekaos menika tiyang kathah. Ucape wong gelo. Ya muga-muga sabdaku ora mandi. Nanging upamane sabdaku iki mandi sing mandi dudu Sukmayana. Wallahu a'lam. Bisa mbuka wewadi ana Tegal bandengan kene. Upama ora ana kowe aku mesti wis mati. Matur nuwun tak, Ndara. Lah terus piye meneh? Lah sampean iki utang kalih kula lho, Ndara. Malah aneh tembung lho. Lho nggih. Aku iki ora ndek utang lan kowe, Wiwi. Alah, jenengan juga ada utang, Ndara. Apa aku tau utang duit kowe? Boten. Apa aku tau utang beras kowe? Boten. Lah kok kondo yen aku ndek utang apa? Utang nyawa jenengan, Ndara. Dalah. Lho, boten wonten kula, jenengan pun pejah, Ndara. Perkara kowe mbelani aku mau. Nggih to. Kowe dititipi layang lawan Mbak Yu Kencang Sari sing kudune tumeka ning aku. Nggih. Kowe ora wani njur kok simpen iso kanggo bukti. Yo, wi aku matur nuwun. Nggih. Semangka timun wayah panen. Besok nek panen aku entuk duit akeh. Minangka rasa matur nuwun kulan kowe bakal tak tukokne kalung. Kalung, Ndara. Heeh. Mah, Ndara. Boten. Boten, Ndara. Kowe iki wong wedok tukokno kalung kok moh. Boten butuh kalung kula, Ndara. Yen moh kalung gelang. Gelang, Ndara. Boten. Yen moh kalung moh gelang, saiki tak tukokno sandangan sing apik-apik. Sandangan, Ndara. Nggih, boten, Ndara. Lah nek mboten njur kowe iki njaluk apa? Gampang, Ndara. Njaluk apa? Sepele mawon kok, Ndara. Kira-kira apa aku duwe? Iku lho, Ndara. Nggih ada ta, Ndara. Endi? Sampean iki iku lho, Ndara. Lho kowe tak tukokno gelang, tak tukokno kalung ora gelem golek malah njaluk jarit sing wis elek iki to. Alah, mboten jaret, Ndara. Lah apa? Iku lho, Ndara. Oh iki. Alah, Ndara. Mboten iku, Ndara. Lah iki? Niki le. Iki. Mboten. Aku kok malah bingung to, Wi. Nek pancen aku duwe saiki dumbuk endi sing kok jaluk? Niki. Sampean. Sampean. Cetane kowe kepengin dadi bojoku. Nggih, Ndara.
Iya. Aku rumangsa kepotangan bukti karo kowe. Upama ora kowe mesti aku mati. Nek aku ora ngeman lan kowe, nek aku ora males. Nggih. Aku tuh tanggung jawab perkara iki. Lho. Kok ngomong kakek sapa kowe? Napa kok